Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum izatina yawmiddin amabah. Alhamdulillah, baru menikah kita sempat melaksanakan pemanggian rutin benda malam Rabu. Mugi-mugi kita kebarang tiang engkau istiqomah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun man adraka walidayi falam yadkhulil jannah. Bab wong sing nemu wong tuane, artine dhewe petuk wong tuane tapi ora iso mlebu swarga. Dan Nabi nanti mendiko Rahimah anfuh Grumpung irungi Qalu sulatakan ya Rasulullah man Duh Rasulullah sinten iku man adroka walidayhi intaul kibar au ahaduma fatahulannan. Uang sing nemu bapak ibu e nalikane sepuh utawa sasijine ibu etok utawa bapak etok fatahulannan nuli uang kuwi mau mlebu neraka. Lha kok saged nemu wong tuane wis tuwi akhire wekah ngemok jarine ribet, jarine rewel, jarine macem-macem. Akhire apa? Akhire tiyang wau mlebu neraka. Rene ana crita ten Arab Saudi tentian berperkara di pengadilan. Perkara kuwi rebutan momong mbokne. Dari mbokne saya sapa-sapa nek tidak digendong kuwi anake rebutan momong. Nek zaman sakniki niku nek wong tuane wis ora iso dadi kaya bal pingpong. Tamplek rono smes ini susu tak semes pernah ditambah nih sebuah hilang intira rum hilangin yang berarti jumbo diri ini ibuku kata lebih berbahagia nih kono lu apa itu apa saat ini kita budi-budi mbak saat ini kita selain yang panti jumbo kita ibu malah bahagia kok nih kono lah ya bahagia nih kono kok nih rumahmu orang kerumat orang bahagia piye. Iki rohimah anfu niku grumpung ilmu gambaran semelek banget. Wong nek ilmu grumpung kan elek banget. Wong ayu kok ora dirum ngono pripun bolong antok. Upamane jenengan ngendi wong ayu terus akhirnya irunge karet bolongane. Yakin ilang ayune. Ra gelem coko duduk dibujuk ra gelem kok ngepek. Bab man barra walidai zadallahu fi umri sing sinten wonge bekti marang wong tuane Gusti Allah nambah umure. Man barra walidai tubalahu zadallahu azza wa jalla fi umri sing sapa wonge bekti wong lorone bejo kok niku wae terus Gusti Allah nambah umuri. Nambah umuri niku pripun? Saged tiyang niku wau
pancen umure dawa. Sido umur 134 misalnya. Dawa. Saged ulama niku nafsirin nambah umur niku. Tiang niku wau menawa umure biasa. Mati umur 50 tahun misalnya. Tapi Gusti Allah dilalah paring tiang niku wau petuk karo Lailatul Qadar. Kamu kok sak wengi Lailatul Qadar padha karo 1000 sasi. 1000 sasi padha karo 83 taun patang sasi. Kuwi nek bisa nek ping 10 berarti 830 taun punjul. Loh kaget ning akhirat. Mulai kan kok ketoke salah tulis to iki. Pripun? Aku ini biar seketahun semati kok nih ini ngamal aku mau ngatus tahun ini pripun ini bujuli pripun ini mulai hekat lah ini pun jenengan dilalah pas neng masjid pas iktikaf pas sholat hajat pas sholat tasbih pas sholat sunah-sunah liyane pas Lailatul Qadar dadi umurin jenengan melar podo karo meh sewu tahun alhamdulillah. Saket ugi ulama nafsiri wong sing dawa umure niku senajan wis mati ning isih disebut jenenge. Wis mati lho. Tapi tekan sakniku disebut di alam, disebut di alam. Iya yo disik. Jantru wong tuane bekti tenan. Contoh Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni le sedo wis 1000 taun muncul, dhisik bekti rong tuane, dhisik gendong tuane saka Yaman tekan Mekah, gendong haji, bolak-balik. Uwais Al-Qarni trimo ora ndek karir. Ekonomine ngono-ngono wae demi wong tuane. Umur itu tekan sakniki ceritane Uwais Al-Qarni diceritakan terus seakan-akan dia masih hidup. Kenapa? Tekno bekti karo ibune. Nabi Ismail alaihi salam bekti karo bapake. Falamma balagha mahsaya qala ya bunayya inni ara fil manami anni albauka fandur madza tara. Le dalem Pak, aku mau bengi ngimpi le nyimpen ana Bapak. Aku ngimpi meragat sliramu piye le? Manglampahi mawon. Insyaallah kula sabar. Pasrahke nyawane. Tekan saiki cerita korban niku diceritakan lagi sampai besok anggar pengajian menjelang korban ceritanya Nabi Ismail. Ganti Pak besok Al-Qurban ceritanya Mas Ali Bangon. Biar tahu dari takbir yang gini. Ini ikutan apa? Tidak ada bukti ini orang tua. Jadi umurnya dua wis mati wis isi dicerita-cerita. Ini mulai saya ingin dikaki dua umurnya kuwi dan dua amal sing terus milih. Jadi kita EDF di kuburan tapi ngamali berkesinam kulon yang mau ngocok kitab Muhammad al-Insan al-Kamil anggitane Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas al-Maliki al-Maki Sayyid Maliki kulon ngocok ini setunggal hadis ini ku disik kulon buatin dong ngarepe saat ini pun dong jadi Nabi yang dikawal ini nikmal mal sa'api-api ibadu Ainusahiro mata yang terjaga li'ainin na'imah bagi mata yang tertidur pun kalau ada yang paham buat ini rafam tau, kalau ini usulnya rafam ini kami hadis ini mata sik melek, kanggung mata sik turu dilalah kalau ini mau kitab Isyad Maliki moto, ainun ki moto ning ainun artinya juga mata air si melek, melek ki terjaga uang kuwi seapi-api di bondo
kuwi nek duwe mata air sik ngetuk dhewe turu mata aire tetep ngetuk. Bu, Pak, saapi-api jenengan duwe bondo niku jenengan sare niku tetep menghasilkan. Kula pun gadah kok napa kos-kosane lah jenengan tilem kos-kosane tetep menghasilkan. Kontrakane tetep menghasilkan. Niku. Dadi napa? Wong kuwi mungkin wis mati suwe. Pun sido dan. Tapi dhisik duwe bondo. Napa bondone? Mbok apa? Mungkin bondone iki sanyuk masjid sumbangane dhek. Isih nggo wudu, nggo wudu, nggo wudu, nggo wudu. Dhek entuk kan? Mungkin biyen duwe napa sik ngeduk sumur iki dhewe dibayar mok tekan saiki sik duwe ganjaran. Lah ngeten niku jenenge dawa umure. Pancen nafsu iki dawa umur niku ngene mboten atas daya yuwa. Lah gene sik ngono kae ngomong-ngomong tuane malah mati dhisik gendeng iso dibakar ngono kuwi. Mereka kudu kata moco kitab-kitab tafsir orang di maknani dewi, maknani dewi kok masalah nih kok diri kok gak bisa jawab. Bab la yastaghfiru li abil musyrik boten angsal jalurke ngapura wong tuane sing musyrik nyembah sak liyane Gusti Allah. Ini hadis Gusalam diko imma ya balughannaka imma ya balughanna indakal kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf. Nek eneng sing tuwi salah swijine utawa loro-lorone sisan aja ngomong uf. Nek ndi wong tuwa tuwi aja ngomong uf. Uf ki napa? Uf ki terus aku bosen maknanya abdojir bosen orang kene duwe wong tua tekno wis duwe aku wis kesel aku wis bosen ngrumat simbok aku wis bosen ngrumat bapak akhirnya kan rasihan lumpuk ke warga jak moco yasin bahan yasin ke malah lemadang tandung Agus nopo. Ini kula bar ngakuri bahan dalam yasinan ini malah bapak aku ini dokoh toh. Jadi padam ini tanduk toh. Tapi tidak kurang ajar itu. Lalu moco yasin itu tujuan ini nopo. Tujuan ini moco yasin ini nek gerah dan enggal se sehat dulu. Nek keperucutnya sedo paling moral angkel. Jadi krungu ayat-ayatnya Gusti ojo tekno bentar katam ngapa tiba saya yasin bentar takob balau tahu minna wa minkum takob bal ya karim alias rampung boten buat begini uff ila qawlihi ngantek pengantian Gusti Allah kama rabbayani sohiro kaya dene wong tua kula ngomong kula wayah kula tesih cilik. Waktu ini aku ngomong tadi mesti penuh kasih sayang anak aku isi cilik aku salah we bener orang disalah kok we pinter ngerti ibu guru ngadus wong anak isi umur telung sasi coba nih anak SP tung tahun ngomong mbok nih ngamuk mbok nih penuh kasih sayang. Wong tuwa ngomong ah anak cilik iki ketok imut i imut raketan wis gedhe amit. Kenapa kan doa ke Rabbi wa qur rabbi rahmuma kama rubayani sabira. Duh Gusti Allah, mungkin jenengan melasi ibu bapak kula kaya dene
ibu bapak kula mendidik kula waktu kula kecil pripun pasti didik anak kecil itu penuh kasih sayang. Ha ha bismillah ha ya bimai ma madian maksudnya maaf rek maaf kok arek ngemplok kowe kangen kuwi jenenge ora kasih sayang kan ngene kuwi kuwi wangkot. Fanasakot hal ayat latifi baru'ah maka nali nabi waladina amanu ayat tafuru lil musyrikin walau kanu kuli kurba mimba di mata bayin alaum anam aswabul jahim. Napa ayat ni kuau dinasah karo ayat dihapus ru ayat nek wong tua kuwi musyrik nyembah sakliyane Gusti Allah anake mboten paring nyuwunke pangapura. Lah pripun jaluk pitutuh? Ning Gusti Allah sing paring pitutuh petunjuk. Tapi Nabi Ibrahim dhisik ya mboten ansal. Senajan azar bab bir walidain bab bir walis al muslim. Nah, saking saat bin Abu Waqqas ngendika nazalat fiya arba'u ayatin min kitabillah tumurun. Ini masalah kula niki telpatah ayat ning kitabullah kanat umi halafat Allah ta'kula wala tasrobah hatta ufariqa Muhammad dan Musa. Jadi Sa'ab bin Abi Waqqas ini ngembok Sa'ab bin Abi Waqqas ini bekti banget kalau mbok nih ket isih jahiliyah, ket isih musyrik bekti hari ibu nih dilalah Sa'ab bin Abi Waqqas ini wow gandeng Nabi Muhammad pun kak utus dari Nabi Sa'ab bin Abi Waqqas melebu sing beriman mbok ni nesu piye kowe iman aku ra bakal madyan nek kowe rung ninggalke agama Muhammad niku lho mbok ni ora bakal madyan getakane iku lho tapi iya ini fa anzalallahu azza wa jalla Gusti Allah nurun ayat wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa shahibhuma fid dunya ma'rufa. Nek wong tuamu akon kowe syirik akon nyembah sakliyane Gusti Allah ojo manut tapi ning dunya yo tetep diapi-api tetep diapi-api. Akhirnya dia ya Sa'ab bin Waqqas manut. Bu, umpamane jenengan duwe nyawa 10 terus uncat bapak siji, kula tetep ra ninggal ke agama Islam. Loro. Inni kuntu akhadhu saifan a'jabani faqultu ya Rasulullah habli hadza. Fanazalat yas'alunaka 'anil anfal. Pas perang Sa'ab bin Abi Waqqas njiku pedang sik nggumunke pedang sing apik terus ngene iki jeneng Nabi mbok pedang ngene iki nggih kula mawon. Terus tumurun ayat yas'alunaka 'anil anfal. Wong-wong jaluk marang siro rampasan perang akhirnya rampasan perang lembah di ono atu rani buatan angsal itu gowo, itu kan gowo buatan angsal ya orang rampasan perang harta bersama niku buatan angsal waton juga cukup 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 umpamane ulo kalau Mas Alif duwe usaha ulo Mas Alif Pak Agus lebih di usaha akhirnya usahanya ini bangkrut ya wes saya ini di diri langsung trung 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 betul dibagi betul ngasal kudu eneng pembagian sing ben bener ada lah lalu
ini maritu fa'atani Rasulullah SAW. Aku ini disik lor. Terus Rasulullah rabu. Fakultu tu aku matur, ya Rasulullah, ini uridu an ukos lima mali. Kulo niku pengen bagi bondo kulo. Apa usib nisfi? Angsal mboten, kula wasiat separuh bondo kulo. Ana wong arep mati, arep mbagi bondone separuh. Nabi ngendika, lah ora boleh. Fakultu usulus. Sepertelon. Nabi mendel. Baru niku sepertelon angsal. Dadi ngeten. Umpamane tiang eden sing gerah. Ada orang sakit. Terus dia iki ora seneng karo anake apa karo ahli warise. Mbah Windu pripun? Iki warisan ku iki tak nengke masjid kabeh mboten ansal. Iki tak nengke fakir miskin kabeh mboten ansal. Le wasiat le diwenehke sing kudu ahli waris paling kathah sak protelon. Senajan maske anak iki sepet umur adi anak maske dulur iki sepet tetep maksimal sepertiga. Keempat, ini syaribtul khamra ma'a qaumin minal ansor. Aku iki mbiyen tau ngombe mendem khamr bareng karo wong ansor. Soalnya mbiyen niku ansal mendem niku ansal. Ngombe khamr niku ansal mboten dosa. Mbiyen awal-awal Islam wong ngombe khamr iki ora apa-apa. Tapi nah tapi ne fadhal barajul minhum an fusi biniha zaman terus enten sing mukul bubuk nanggo kula kontong fa'atil nabi terus kula sawang nabi terus turun ayat innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Ya, irung kuwi duduk kanggo butuh kanggo loro. Terus turun ayat ra oleh ngombe khamr. Tekno apa? Tekno setan iki pengin menimbulkan permusuhan. Jenenge khamr, jenenge main, kuwi enenge mungsuhan. Ketoke kanca dadi mungsuh. Iku patang perkawis sing temurun terkait kalian Sa'ad bin Abi Waqqas. Ampun, ngantos anak-anak kula jenengan kenal sing jenenge minuman keras dan narkoba. Na'udzubillahi min dzalik. Bahaya. Wong mendem kuwi wis awake dhewe rusak. Saraf-sarafe niku hilang kepekaannya. Iku bahayane nek dheke lara umpamane arti operasi dibius engko sadar sebelum waktunya. Tambah dosisnya mati. Repot toh. Nah. Ampun. Akhbarani Abi Qol. Atas sebelah. Akhbarani Asma binti Abi Bakar Qol. Atatni Umi Rohibah fi ahdi Nabi. Fasa'atu Nabi afa asyuhah Qol. Tahu ibuku iki ning gonaku ketok ra seneng lho piye ngono kuwi. Apa aku nyambung karo ibu? Yo tetep disambung. Kadang kala ngapunten eneng wong tuwa kuwi karo anake rada beda-bedake. Mbok krasa mbok ora, ra ngerti. Pokoke nek kae disambut. Nek kae dicuekin.
kaya men TikTok Mandarin nih kalau. Eh kamu ya, kamu kesini bawa apa? Nggak mau duit akeh, disambut. Nggak mau duit. Kamu dari dulu kerja udah dapat apa-apa? Aku lah apa loh kalau dulu. Lo TikTok ya kadang-kadang ya penangguhan, pelajaran. Kau apa yang harus kau dindin, apa ini kan? Juga. Khudil hikmah walau min famil kalbi, ambillah hikmah meskipun dia keluar dari mulut seekor anjing. Rapopo. Kadang-kadang ya orang tua itu anak itu beda. Nek wis iki teko gandeng nyahnya disambut. Sing repot niku sik ketunggon sok. Sing ketunggon kuwi pengorbanan wis gedhe malah sok dirasani. Aku kira karo adimu ra dipakani telung dina iki. Mulane sing adoh mambu wangi, sing cerak mambu tahi. Nek sing adoh mambu wangi. Sasi pisan menteri dit tengah yuto sing cerak bendino malah ora ketok. Nah, nek ngono kuwi pripun? Isih tetep kon nyambung. Ora kena kok ya wis. Nek ngono kuwi aku tak ora sah rono menteri. Terus tumurun ayat la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fit din. Allah tidak melarang kalian untuk berbuat baik pada orang yang memerangimu karena agama. Bismillahirrahmanirrahim. Bab laya subuh walidai orang keneng miswi wong tua jadi Nabi ketika menal kabair ayastama rojulu walidai termasuk dosa besar nek ono anak miswi wong tua ini sobat namul kaya fayas dumzubri pun carane dee miswi bapak ne wong liya terus anaknya yang dimiswi miswi mbak bapak ini ibu ini dek berarti kalau kalau miswi wong tuane dewi aku buatin kayak gini. Nah saat ini bab dusane tiang sing durongko marang tiang sepong. Bismillahirrahmanirrahim. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kan Nabi. Ma min dzanbin azdaru ayu ajjila li sahibil uqubah ma ayutakhiru lahu minal baghi wa qadhi'atur. Qadhi'ani rahim. Ora eneng dosa sing hukumane kuwi dicepetke ning donya. Umume dosa niku hukumane benjing ning akhirat. Kecuali babi. Besok. Wa qati aturahim lan medhot pas duluran. Medhot pas duluran iki ya karo ibune, karo bapakne, karo mbakyune, karo adine. Wong medhot pas duluran iku hukumane ketisih neng dunya. Wong wani ro ibune, wong wani ro bapakne, rasa nunggu tekan akhirat entuk cicirane neng dunya. Entuk. Sing paling abot napa neng dunya? Sing paling abot, yang paling berat bagi orang yang berani sama orang tuanya adalah mau mati ndak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Paling ampun. Ya enten kan satu ibat niku jeneng Al-Qomah. Al-Qomah niku arep mati niku ditalken angel. Dan napa? Jebule. Nah, jebule. Jebule Al-Qomah kuwi dhisik iki ahli salat malam, ahli
posone awan. Ming gara-gara ini spil. Napa gara-gara ini? Bareng rabi, bojone ngene. Mas aku ora iso lho nek amar karo simbok. Ya wis, nek ngono pisah wae sing aduh. Akhirnya apa? Mbokne keloro loro. Alqamah ditalkin diwarai muni la ilaha il Allah ora iso. Isane bareng dijaluk tena ngapura. Jaluk ngapura ora terus ngapura. Ben ora peduli. Aku sing nglairke salah. Akhirnya jenabi ora bodoh, pinter. Golek kayu, kabeh sapa teng golek kayu to kayune diobong. Ngira apa nek kaya bunga pengaramu. Masih nang rokok sak itu kok gak iya. Ampun jeneng Nabi. Kula ridho lagek iso muni la ilaha illallah. Setelah hadis mele. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma taquluna fi zina wa syurbil khamri wa sariqati. Apa pendapat kalian tentang dosa zina, tentang dosa minum khamr, tentang dosa mencuri? Qulna, sahabat jawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul langkung perso. Niku jawaban paling sae nek takoni ora iso. Napa? Allahu wa rasuluhu a'lam. Ora keneng jawab ngawur. Niki aja nggo jawab ning sekolahan. Tekoni. Ada berapa ayat dalam Al-Qur'an? Allahu wa rasuluhu a'lam. Pertanyaan kedua, kapan Indonesia berdirika? Allah wa Rasuluhu alam. Menurutku ya, di sini ya lah. Jeng Nabi ketika hunnal fawahish, kabeh kuwi perbuatan keji, minum khamr perbuatan keji, zina perbuatan keji, mencuri perbuatan keji. Wa fihinna ukubah, semuanya itu ada hukumannya. Apa? Orang sih orang. Allah ngerti ya yo. Unam bi hukum bi akbaril kabair. Gelemora tak kandani dosa sing paling gede. Napa? Asyirku billah. Syirik menyekutukan Allah. Duwe sesembahan sakliyane Gusti Allah. Gumantung karo sakliyane Gusti Allah. Syirik sing ra krasa niku ngapunten. Nek sirike niku sirik cilik, contone ngene. Pun mari kan. Ya sak ploke dombene budre iki aku ra lara-lara meneh. Kamu kok sing marahi mari dudu bud. Lho, kok saiki mobilnya ganti? Ya, sampai aku melu multi level marketing iki rezekiku lancar. Kamu kok sing marake lancar rezeki dudu multi level marketing. Lah, ngeten-ngeten niku sing kudu diati-ati. Dua, uqul waidain. Napa? Duroko marang ibu bapak. Gede kuwi. Bakal takian. Fata wasaqol wazu. Omong palsu. Kesaksian palsu. Mulai jenengan nek diundang ning pengadilan ngati-ati. Kon dadi saksi kudu adil, kudu jujur. Rakeno dengan dalih menutupi aib muslim. Rakeno, apakah saudara tahu bahwa si A telah membunuh si B? Tidak.
tapi nang nutupi aib muslim lah harus kesaksian iku kudu jujur ora kene kesaksian yang berbohong niku masuk dosa besar pun semepetin. Insyaallah malam minggu lagi prengge diundur minggu lagi sore kudu wae teh nono apa ajeng napa ajeng ten stadion ajeng enten acara ten iki ajeng kathah tamu kok nawi sik mampir dan sebagainya ribet terus ajeng maulidan tanggal 10 hari Senin nek maulidan iki tanggal iki aku sing haram iya lah apa pun ya Allah maulidan saat ini mulut tanggal pinten bu mulut tanggal pinten jeng maulidan dengan kula nggih insyaallah sing ngajeng ngisi bapak ni Hasna nggih tak boleh ado-ado kula akeh kan boleh-boleh nggih kula aturin jenengan sing gadhe kaladanan hotel nindai muka-muka sing tindak pikantuk sapane Kanjeng Nabi sing ora mbungkol sari sok mlintek itu tak dongake HP kok wong aku ni aku turu ora ngaji kok yo sing ngap sare ben sare mlintek sing buka kucingan ben kucingane laris ngono wae yo tu ape dongake HP Joko rati parani pengajiannya terus nusu-nusu muka-muka ora payu jok wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.